nyingkur. Tepuk tangan buat Mas Pandu. Wah, piye. Jan sae. Sae. Wiwitane nyingkar nyingkur. Engko dibagai lho Mas. Iya tenang wae santai wae. Lingsam yen ke mutan. Wis bagus apik. Nggih. Gek eneng sing pojokan mudhar kete. Jan apik tenan. Lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyanengku bokas moro Luar biasa. Tepuk tangan. Luar biasa. Matur nuwun. Yo, diteruske. Sak kelas kalian ki dalang jenengan. Oh, satu kelas. Satu kelas. Nggih menika mungsuh kula, mulane kula teke. Nggih. Anggeripun ketemu nek mboten jabut-jabutan wulu sikil. Iki lho urung tuwuh neh sih petaki lho. Suwe-suwe gundul no. Senengane saben lungguh kok meng jobat jabut ora. Karo nembang ya. Garak ngemalah ngentahi itu. Aya. Gayeng to rapati. Ora pati yo. Ayo, kali nembang ya Mas Pandu. Oh, Tenan ora kuwi? Sawer. Kuwi 20.000. Ayo kene. nan. Wah disawer Mas, arep disawer. Wah, sing kae mau emang biru kok. Saiki malih. Iso protes iki Yan. Kau protes. Ayo. Langgamipun nggih. Nggih, monggo. Langgamipun dados. Lewat aku kelingan kupuk yen tak goler. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isi Jenenge gubuk asmara. Biyen kae. tresno Tanpa bantal, tanpa kloso. Bota-bote ketaman asmara. gubuk kae nyimpen ati wiwit biyen tumpuk saiki gubuk kae kebak cita wayang wangi nganti Catetan sajroning ati tatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning Oke. asmara. Joget. Yen
bota-bote ketaman asmara kagem Bapak Ibu ingkang rawuh menawi dahar snack mboten enten sendoke ngapunten nggih. Ha niki dijikuki niki. Mbak Uun. Nahan. Mboten niki nun sewu rikala semanten penggemar Kiseno Nugroho. Leres, pokoknya selalu support nggih. Matur nuwun. Penerusipun Mas Gading terus teng pundi-pundi Mas Gading pentas niki nderek. Nek mboten enten piyayi tiga niki nggih kirang anu soalé niki saged kangge tolak bala nggih. Iki goyangane heboh dhewe lho. Heeh kuwi. Nganggo jubul. Mbak apa Mas to? Mbak apa Mas? Sing mbok blorok menika. Sampean goyang kok muni klotak-klotok ya apa Mas sing goyang? Iki nek jaman biyen. Ajeng kalih goyang jenengan gini bukan mboten. Iki nek cara jaman biyen sing swara kandel alus kan ngene iki. Piye? Jenengmu sapa? Sukino. Lah nek wengi Sukini. Kaya almarhum Ki Sena anggere Sukino karo Sukini senengku ra sama. Alah Gusti Allah lu kaya ngene ngono Bagong. Masuk. Masuk. Monggo lanjut. Catatan sakjroning ati. Catatan saya ati. Sampun. Matur nuwun nggih. Wis rasa aku wis seneng ngono kuwi bae kok. Lah, to. Wujud-wujudane iki wis gayeng. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kalian Pak Dalang, Pak Sinden. Sugeng dalu. Ingkang kawula hormati nggih para kanca-kanca pradonga, ugi kula sanget hormati nggih. Matur nuwun dene kula saged minggah panggung malih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Jane kula pun kapok munggah panggung. Oh nggih. Jane pun kapok. Purun duet mboten? Pripun mengke mawon. Maaf. Wong kula wingi ndelok YouTube ki wis ana sing hujat ya bisa. Wis tenan. Wis nembang ora iso ngurusi sawer. Waduh. Wis. Nggih, sugeng dalu pripun niki Mas Dalang? Dalang? Namanipun sinten? Pripun? Namanya nggih. Nami lengkap kula Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish, dene panggilan kula Reza. Sapa nama lengkape sapa? Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish. Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish. Panggilane Reza. Pripun? Entuk saka ngendi? Lah kula ki lair ora request jeneng. Niki sing maringi simbah kula, pun nonton sejarah niku. Oh lah nggih. Sejarah pun nonton. Sejarahe piye? Pripun? Sejarahe kepiye? Mboten sah. Oh, Mungkin mang nggih. Mas wonten bukune kula. Nggih pun. Kathah ten klithikan kathah. Oh nggih. Nggih. Oh wis pun mang setengah meneh kono meneh. Pripun? Oh ya wis nebak sik. Walah nembang napa kok dicat meh. Ora. Terus jan. Suluk wae, suluk. Netizen Odo-odo. kampung. Odo-odo. Pripun? Odo-odo. Oh nggih, adodo nggih. Manut. Angkatan kalih. 6 songo menyuruh. Manis. 6 songo menyuruh. 6 mawon. Oh iya. Angkatan piro? Kalih. Oh iya. Aglar sagung prawadya bala kang samya mara seba obra rengganing kang busana pindha panjreng kang puspita minangka tindhing prawira beksu tira
Sumedya ngayahi karya pakaryaning praja ing Ah, jan apik ngono kok. nek ajeng apik becang nanggap. Wah. Niku mesti. Nggih, Bapak Ibu nggih, niki wau jawah tegese le rasulan niku kabul. Amin. Tenan. Kok angger merti dusun wayangan Wis kowe dadi bintang tamu wae wis ora usah rono. Wis ngono kuwi. tamu lah wau wis pur kere mau. Pur kete. Pur kete. Dagel ya isih lucu aku kok. Waduh. Waduh. Oh, toh. Jan sombong. Hah? Wis ngono ning kono wae ora usah pindah. Oh nggih. Wis. Paling ya nek dagel ya payu ya. Payu. Payu. Neng kono nah para payu dalang aku engko malah. Loh, dadi dagelan nek ben bengi. Wah, Oh. Nek ben bengi iso tak unggahke Wah, daerahmu. nggih. Wah. Wah, Mbak Sindan jar. Dugake nembang. Kon jumeneng, milio. Awe Mbak, nembang jineman. Ya milio. Apa ya? Ah, laras. Mbok mulai waras kok kowe. Paitan aku nek ro laras iki. Ket wayangan ning omah kae. Kowe iki kamerane iki ning kono wae. Endi? Ning kono kuwi, kowe ning kono wae. Apa ya nek kene ra apa-apa. Nah, madhepe kono. Kae lho kamerane ning pinggir. Wah, iya. Dadale. Rasa. Kedang milih sinden. Wis kole nomor bu YouTube. Milih sinden. Milih sinden. Laras. Oke, monggo Mbak Laras, jumeneng Mbak Laras. Wis Yo, rasa di spoti kancane padha-padha le rasa di spoti. Mau jalan aku kan mulai. Ya mulai kono. Mulai kono. Ya terke. Hah? Terke. Woi, kon ngaterke kuwi. Men. Sidora. Hah? Mulai. Ya karo aku kok. Serasa mikiri sing rebab. Rasa. Serasa. Neng panggung kok ya. Wis ning panggung ki ndekku. Milik bersama. Milik bersama kita semua. Ya. Ampun gumujeng kok, gumujeng. Nipun. Niki wonten pamundutan mboten? Mboten. Napa jineman gutik glinding? Apa? Gak. Apa? Nik napa? Bosok. Gak, nipun? Lah pripun? Gatik glinding. Lajeng napa? Ayo nek kleru. Jenenge wong kleru. Ora Yo. apa-apa. Apa manut? Ayo, Mbak. Ayo babeku kok kae santai wae. Ayo, Pripun? kono. Apa manut? Dorong Lajeng bukan. napa? Dadi-dadi apa jenang gula? Hati-hati mboten apa-apa, jeneng kula nggih manut. Monggo. Manut Hati-hati. Nek kula ten mriki namung bintang tamu nggih. Mboten sanembang. Bawa. Pun ngancani laras mawon. Bawa. Engko kok dihujat meneh. Ora. Tobat. Apa iki saka dihujat sik lagi Oh, dialog. lho kuwi. Mau saiki iki cacah ki akeh bakat kurang ragat cacah. Tenan. Mari dihujat. Wani dihujat ya men. Yo bawa. Wis mek sik ngrebab kae lho jeneng gula Ora ta. kowe wae bawa. Sing wingi sing ngerbab wis nang omah. Wis bawa. Iki apa ta iki mau? Hati-hati. Hati-hati iki piye? Gegaran Anjir. krami yo. Wah, aku ki pengen madhep iki ya. Waduh, tadi senani Mbak Agnes aku. Yo. Sarene lho. Yo. Gegarane wong akrami yo. Ayo. Mek Mbak Laras bae kula tak Ayo ngacani. kowe wae. Ya genten-gentenan. Genteran. Yo. Yo. Gegarane wong akrami yo. Gegaraning wong akrami. Wah. Tutu bondo tutu rupa. Yo. Kowe Ras. Kowe Kowe. Ngundak karo blero. ora. Oh, soalnya ra tau nembang. Gek ndang to. Mau ada. Kulinane ngopo? Hah? Mau dodowe apik banget. Apik ya? Oh, apik. Yo gek ndang yo gegarane saka gegarane. Gegarane wong akrami. Tutu bondo tutu Tutu rupa. bondo tutu rupa. Munggah. Lah kok malik slendro lah kula ya melu. Lah gendere ning slendro kok. Bapak Parjo ki wah jan. Dek kuwi isih kelas 2 SD Oke, kok. Mudik Parjo ki. Wong pelok kok gendari slendro. Parang ya SD. Tak apa-apa.
Lah iki angkatane Bu Prastiwi. Nggih. Oh. Bu Prastiwi ki adik kelas e. Oh, adik kelas. Waduh. Semono kuwi. Ampun. Kelas 1 kok andang semono. Jan. Ayo Ras kowe wae Ras. Pun Kowe wae. Sak larik wae. lah niki mau pun mah diwalik slendro. Oh, nagek ta to? Jan. Ayo, tenan iki. Ayo, kowe wae. Kowe to? Ramut tau. Waduh. Kiki men ora diujat meneh ge ono to. Emah. Ora. Mumpung iki gara-gara. Pripun? Mumpung gara-gara. Lah nggih sing ngendika limbukan sinten? Pun mau. Monggo. Ya wis, ya monggo Mbak Mawar. Iki kok Mbak Mawar, Mbak Laras. Ge ayo. Kira ya apik. Ngono kok dadak aku. Amang ati pawe Ngopo guyu ki? Pisan. Ayo genteran. Moh, cepet to. Luput pisan yo. Luput yo. Oke. Oh. Dik Parjo ampun ngaten nggih. Wah. Wong wis dan ora rembang. Wis kowe beras, ngundak. luput pisan kena pisan yen gampang luwe Pak ampun ngoten to Pak. Nganggo papat kok ya. Kan nganggo papat. Wis kowe ki manut to wae. Manut. Wah, bar iki diucat aku. Hah? Ayo ora apa-apa diucat ro aku. Ana wong jaluk Sherlock kok. Bolehkah Laras meminta Sherlock? Wis kaya nggon kartun-kartun kae lho. Yo. Yen angel langkung tan kenati numbas arta Mengko oleh nyumet mengko. Ora kok kontek soalnya. Salahke sik. Hah? Disalahke ngono kuwi sik lho. Gowo. Ya wis. Kok ndak cikuk Febri. Niki Cah mau nyidingan. siasat dadi hati napa Dadi hati mawon. Nah, lah gitu. Monggo Mas Reza dadi hati. Lah monggo Mbak Laras kok. Loh, kowe joget? Hah? Kowe joget? Wis nggih gampang. Menengo. Golek ising kaya apa wong nyatane alasan
Yuk, lanjut. Yo. Woi, ayo joget kowe iki. Kepijere Kok malah ngancanimu, lah malah. Piye? Wolah. Ayo kayak ngadeg joget nggak usah arep rampung kok, yo. Wong sak larik ge wis. Yo, oh. Ya. Laras. Yo. Joget enjuk dikancani. Lanjut. Iki wau rak perkenalane dereng rampung to. Oke, perkenalan dereng rampung. Ayo kowe sing anu perkenalan. Nggih. Niki kula nggak Nggih, monggo matur nuwun nggih Pak Laras. Gak bali ngono.